Kawontenanipun sihi Gusti pinanggih malih kalian kula Pendeta Pujianto. Kados pundi pawartos panjenengan ing wanci menika kateng kula menapa panjenengan sae-sae. Gusti berkahi panjenengan inggih pandonga kula kados mekaten panjenengan tansah dipun berkahi dening Gusti Allah ingkang murping ceket nggih. Kateng kula ingkang kula tresnani menawi panjenengan ing wanci menika nembe wonten ing kahanan ingkang boten bejo nggih. Sakit utawi panjenengan kaya ana perkara-perkara sing angel kedah panjenengan atepi nggih. Panjenengan kula dongaaken lan panjenengan ugi tansah sumindhi dumateng Gusti Allah awit pripun kemawon kita kedahaken nibih namung Gusti ingkang saged paring pitulungan dumateng panjenengan. Nah katang kula adicara babaring katresnan sejati badhe sesarengan kalian panjenengan lan monggo sugeng midhangetaken adicara menika. Para pamirsa wonten ing pepanggian menika kula badhe ngaturaken dumateng panjenengan satunggalipun irah-irahan inggih menika nebihaken watek lamis. Nebihaken watek lamis utawi munafik. Nah inggih. Nah para pamirsa, saged ugi panjenengan nate mireng sedere-sedere utawi sanak kadang rencang ingkan sanjang bojo munafik lah nggih ora salah ngono-ngono kuwi biasa-biasa wae asring nggih panjenengan mirengaken ngaten menapa mboten menawi panjenengan caket kalian agomo utawi panjenengan salah satunggal sedherek ingkang nindakaken agami pramila tembung munafik menika satunggalipun tembung ingkang mboten aneh kangge panjenengan awit menapa awit asring kita pirengaken malah tiang-tiang ingkang agamane ora tekun ugi asring ngendikaken ingkang kados mekaten aja munafik lah, wis lah, apa anane ae gitu. Nah, manungso kula lan panjenengan menawi wonten rencang, wonten sederek ingkang patrapipun munafik kah mboten remen. Menawi kita kemawon minangka jejere manungso mboten remen dumateng patrap munafik, nggih. Langkung-langkung tiang sanes, langkung-langkung Gusti Allah inggih. Nah kateng kula ingkang kula tresnani inggih pirembagan ingkang badhe kula aturaken menika kita badhe maos dawuh pangandikanipun Gusti ingkang dados landhesanipun. Inggih menika Injil Markus 14 ayat 38 ngantos kawan dosa. Kula badhe maosaken panjenengan semak kanthi permati inggih. Nalika Gusti Yesus mulang marang wong akeh mau panjenengane paring pitutur mengkene. Padha dingati-ngati karo para ahli Taurat. Para ahli Taurat kuwi padha seneng nganggo jubah dawa lan seneng diormati dening wong ing pasar-pasar. Ana ing papan-papan pangibadah lan ana ing pesta-pesta senenge padha milih panggonan sing arep dewi. Nanging wong-wong mau padha seneng mblithuki lan ngrampas omahe rondo-rondo. Banjur padha etok-etok ndedonga kang suwe kanggo nutupi pialane. Wong-wong sing mengkono kuwi bakal abot paukumane. Kados mengaten dawuh pangandikanipun Gusti, monggo saderengipun kita lajengaken kita ndedonga langkung rumiyin.
Duh Kanjeng Rama ingkang ngedhampar wonten kratoning kasuwargan, kawula ngaturaken gunging panuwun menawi dalem menika kawula saged tetunggilan kalian sedherek-sedherek kawula ingkang setya tuhu midhangetaken adicara menika. Kawula pasrahaken adicara menika wonten ing asta paduka duh pangeran, menawi wonten ingkang saged paduka sarasaken, menawi wonten ingkang sisah paduka lipur. Dinambaran asmanipun Gusti kawula Yesus Kristus kawula ndedonga. Haleluya. Amin. Para pamirsa ingkang dipun sihi Gusti Yesus Kristus. Menawi kita maos dawuh pangandikanipun Gusti menika, menawi kita semak asal usulipun pangandikan menika dipun tujakaken dumateng para murid supados para murid tiang-tiang ingkang kumandel dumateng panjenenganipun menika saged ningali patra para guru-guru, para ulama ingkang dumados duk jaman Gusti Yesus sugeng. Jaman semanten kula lan panjenengan dereng wonten. Patrapipun guru-guru, tiyang ingkang mulang wuruk babagan agama, menika mboten selaras kalian menapa ingkang dados garis paugeranipun Gusti Allah. Gusti Yesus mirsani guru-guru agama, para ahli Taurat, ahli kitab suci menika patrapipun mboten sami kalian menapa ingkang wonten ing manahipun. Awit saking menika Gusti Yesus nyukani maringi pitutur dumateng para murid menika padha dingati-ati karo para ahli Taurat. Menapa ingkang kok Gusti Yesus kedang ati-ati? Sing diati-ati kuwi apa? Para ahli Taurat kuwi padha seneng nganggo jubah dawa. Lah kok nganggo jubah dawa kok ora pareng kenapa? Gitu. Tentunipun menawi panjenengan lan kula dadi murid menika dadi pitakonan lho, kenapa apa salahe para ahli Taurat, ahli kitab ki nganggo jubah dawa? Awit anggone nganggo jubah dawa kuwi supaya diormati wong. Mlaku-mlaku ning pasar-pasar supaya saben wong sing ketemu karo dheweke padha mantuk, padha bungkuk ngormati karo ahli kitab iki. Rangge wajar to, Pak. Gitu. Nah, kadang kula Gusti Yesus mboten kepareng patrap ingkang kados mekaten kenging napa? Awet njaluk dikormati nanging patrape ora kaya nganggone nganggo jubah. Iki jubah panjang putih menika nedahaken bilih piyambakipun gadah kadewasan kasukman. Nek wong Jawa kondo ngilmune wis ngilmu kasepuan dungkluk, wis ora seneng lambang-lambang ingkang asipat kadonyan. Ora ketok nek wong iku satunggaling piyai sing duwe cetaketan Gusti Allah sing raket, duwe gegayutan karo Gusti Allah sing raket. Tondo-tondo kajasmanen ora ketok babar blas ning duwe donga sing manjur, donga sing kuwasa, omongane dadi berkah. Patrape
laku jantrane iso nentremake saben wong. Ah niki. Dados sing marakake dikurmati dening sesami menika ora margo klambine, ora margo sing dinggo, nanging awet tata laku jantrane tenan-tenan nunjukake kaluhuran kamulyan Gusti Allah sing Maha Mirah lan Maha Asih. Nah, menika kadang kula upamanipun kula wis diteguhke dadi pendito. Gitu? Kula pun diteguhke dadi pendito, terus kula menika saben dina nggo jubah, mlaku-mlaku nggo jubah teng pundi-pundi, kira-kira wong muni apa karo aku? Pak Puji kuwi rada miring apa piye to? Lah wong jubah kok dinggo nang dindi. Jenengan ngertos iki, kula niku nek nganggo jubah niku iso diitung sejak kula niku diteguhke dadi pendito. Niku nek tak itung ora ngantek driji kula 10 menika genep kabeh kanggo. Nggih. Lah kula menawi berkahi dhawuh suci menika lah wong tamune jemaate kabeh nggo klambi klawus-klawus. Melarat wong desa aku nggo jubah ra yo bumi karo langit kula paling-paling beto dasi beto jas kanggo kolar tok nunduk iki nek kula menika pancen wis disahke dadi pendeta ning pesamuan kula berkahi sing penting mboten rasukan sing kula nggo sing penting utamane mriko kasucen keagungan daub suci sak tenan-tenan disake dening Gusti Allah. Mayaten kadang kula nanging jaman semanten para ahli Taurat menika seneng nganggo jubah dawa-dawa. Mulane Gusti Yesus wonten ing ayat sanes kowe kaya kuburan dilabur putih, jabane putih, jerone akeh rangkane. Para pamirsa, tujuane para ahli Taurat, guru-guru agama jaman semanten anggone nganggo jubah panjang-panjang kuwi supaya dihormati wong. Klintu menika nggih, klintu Gusti Yesus napa menika ngendikaken depatrap mengkono kuwi kliru. Nek neng papan pangibadah senengane neng ngarep gitu. Nenggon pesta-pesta ya neng papan sing kinormatan kursine sing nganggo hiasan nggih. Kateng kula ingkang kula tresnani Gusti Yesus mboten kepareng tiang-tiang ingkang ngantos mekaten. Sopo wae sing dadi murite Gusti Yesus aja nganti lelamisan tumindak sing lamis, tumindak sing ora padha. Apa sing ning jroning ati karo sing ditindakke? Munafik niku. Nih. Wah, iku ora bener iku. Iku lelamisan. Nih, wong dunya mawon, nih. Wong dunya mawon ngantos ngarang lagu kidung ngeten. Menika aja lamis. Aja sa senang. Niki aku lali aku. Kula seneng niku. Nggih. Aja sok tapi janji karo wong manis nek iku kabeh lamis ngaten. Lah wong jagat sing ora ngerti agama gitu. Wae lalamisan kuwi kliru apa maneh kita minangka jejere wong agama gitu. Kadang kula sing dikurmati tiyang menika. Nggih. Kula matur kalian panjenengan. Menika laku jantrane. Laku jantrane ngurip. Sinadano cerak karo Gusti Allah ning ora ketok. Sing diketokke mung asih marang sapa wae. Iso nampa iso manggonake, iso nampa kanthi ati sing suci resik karo wong sing beda, gitu. Karo wong sing bidu agamane iso seduluran, iso rukun gitu. Karo wong sing iso tuku-tuku margon duit-duit ora perlu serik. Melu matur nuwun matur nuwun karo Pak Noyo saiki iso tuku mobil ya nek-nek
eneng rekasaku ana repotku mbok menawa ya iso njaluk tulung diterke ngono. Mboten serik ora meri. Nggih. Nek eneng sing beda penemu mesem tok inggih monggo menawi pancen pemanggih panjenengan kados mekaten. Eneng ngendi-ngendi gawe tentrem. Eneng ngendi-ngendi marah-marahke wedi wong wah. Nek eneng pujianto ae lho. Wah wis wong-wong langsung cekelakep ora ana sing wani omong. Wedi ngono nek disentak. Diwedeni wong margo seneng nyentak iso ora dihormati mung diwedeni tok. Awis saking menika dipun tegasaken dening Gusti Yesus padha diingati-ingati. Karo poro ahli turat kuwi padha seneng nganggo jubah dawa lan seneng dihormati dening wong ing pasar-pasar. Jaman semanten ingkang asring dipun welehaken dening Gusti Yesus, dipun emotaken dening Gusti Yesus nggih menika tiang-tiang Farisi lan poro ahli turat menika. Masyarakat jaman semanten menika saestu mangertos bilih tiang-tiang menika dipunanggep tiang suci. Tiang suci. Tiang menika nganggep kados mekaten. Eman, nggih, eman. Tiang-tiang kalawau nindakaken pangibadah utawi kegiatan kasukman niku namung supados ketingal ing badan wadak kemawon. Batinipun lelawanan. Batinipun nindakaken ingkang boten leres. Kados ingkang dipun serat wonten ing Injil Matius menika makaten. Sakaitu mindake mau mung murih katono ing wong kaya to. Padha nganggo tali sembahyang ombo, padha nganggo gombyok sing dawa ning jubahi. Padha seneng linggih ing papan kang kajen ning keramian-keramian. Lan lingging kursi sing ngarep dhewe ing papan-papan pangibadah padha seneng dihormati ing pasar-pasar lan seneng disebut guru nggih. Kadangku lho aja ditiru. Wong nek disebut guru niku iso digugu, iso ditiru. Laku jantraning urip niku iso digugu lan ditiru. Napa to Pak? Kinten-kinten sing jenenge digugu kalih ditiru niku. Ini yo. Gitu. Kula pikantuk pitutur saking satunggalipun piyai sepuh ingkang kasukmanipun kandel. Ngene Mas Budi. Inggih. Mbah. Nek pancen panjenengan iku kepengin dadi ajeni. Saya menika diajeni diting sesami kalian diajeni dening Gusti Allah wonten perkawis-perkawis ingkang perlu panjenengan tindakaken. Menapa menika Mbah? Ngeten nggih Nak. Ingkang ongkos tunggal menawi panjenengan dados jejering pimpinan menika panjenengan kedah sumeh. Oh ngeten nggih Mbah. Nggih. Tutuk menika ora kendhat anggone mesem dumateng sesami. Wah. Inggih Mbah, kados mekaten cupi to menawi panjenengan dadi jejering pimpinan, lajeng panjenengan menika buang mesem dumateng sedherek-sedherek ingkang kepanggih kalian panjenengan. Ih, rasane sing diesemi menjenengan iku dadane tentrem ngaten. Ngaten nggih Mbah. Nggih. Ajeng napa mele Mbah? Ingkang angka kalih niki nggih, Nak. Panjenengan menika kedah sumanak raket karo sapa wae. Oh, ngaten nggih Mbah. Inggih. Dirurui tiang-tiang menika badhe tindak pundi kok ngasto awret sanget. Nembe kondur to, Pak. Nembe kondur to, Bu. Mbah, Le, Nak. Dados pimpinan kedah sumanak ben akeh sedulure. Oh, inggih, Mbah. Menika pimpinan.
Lajeng ingkang katiga, oh tasih wonten malih to, Mbah? Inggih, Nak, tasih wonten malih. Tumindak panjenengan. Menika kinandenan mana ingkang tulus. Nek kekancan ya kekancan sing tenan, sedulur ya seduluran sing tenan, ora sah apus-apusan. Ditebihne niku laku duraka, laku dura goro-goro. Geguruan menika jenengan tilaraken. Inggih, aja kokeyang pamrih. Cerak mung karo wanita-wanita sing ayu tok, karo sing elek-elek ora cerak. Mbah, kok ampun ngaten ta, Mbah? Lho nggih, pimpinan kala-kala ngaten lho, Nak. Oh ngaten, Mbah. Nggih, lajeng mengke jenengan sing digatekke mung sing sugih-sugih tok, sing mlarat ora dis gatekke klintu niku. Mbah niku ngang kula isin dadine, ampun isin kula sanjangi ngoten kateng kula. Lajeng ingkang pungkasan menapa, Mbah? Kok pungkasan tasih kata awit panjenengan niku pimpinan sumbering kawicaksanan menika panjenengan ampun ngantos supeke nggih nak puji. Menapa menika, Mbah? Kitab suci ini asring diwaos lajeng dipun serat, dipun dumke kalian sederek-derek supaya diberkahi ngaten lho, Nak. Aduh inggih, Mbah, sendika dawuh. Menawi menapa ingkang kula aturaken nika panjenengan dahar, Nak, mugi panjenengan dados berkah kangge tiyang kathah. Waduh, katang kula. Mbah sing nuturi kula meniku ndadosaken kula mangah-mangah. Iyo, aku tak nindakke apa wae. Lah wong kon sumeh kok ora iso. Dadi pimpinan seproro seprene kok ora tau ketok esemi. Ngono ki pimpinan capopo. Kadang kula. Aja munafik lah, gitu. Ngomong arep wibawa kaprabawan iki ora tau mesem iki la opo ngene ingkang angka kalih sumanak nyedulur karo sapa wae seneng roroh-roroh tumindake sing tulus sing suci aja duwe pamrih apa-apa aja lali maca kitab suci ini kanggo nuturi saben wong sing kagulet dening perkara ing urip iki kateng kula. Kitenipun menapa ingkang kula aturaken menika dados kegiatan panjenengan dadi jejere manungsa sing dadi berkah kanggo wong akeh. Monggo kita tumungkul, kita ndedonga sesarengan. Duh Kanjeng Rama ingkang adhedhapar wonten kraton ing kasuwargan, kawula ngaturaken kenging panuwun menawi dal menika kawula saged tetunggilan kaliyan sedherek-sedherek kawula ingkang setya tuhu midhangetaken adicara menika. Linambaran asmanipun Gusti kawula Yesus Kristus kawula ndonga haleluya. Pamirsa kula cekapi semanten rumiyin pepanggihan kula kalian panjenengan matur nuwun kawigatosan panjenengan lan titi wanjinipun kula mundur pasilan menawi panjenengan badhe nanggapi menapa ingkang kula aturaken lan badhe sesambetan kalian kula minangka jejeripun sedherek. Monggo kula aturi nanggapi wonten ing nomor ponsel kula inggih menika 081 333 307 50 inggih kula wangsuli malih 081 334 3